adikku uli paksa Gundala Tranggono kuwi ya preso. Ngerti. Wah. Bakal gajine wis diundak. Bakal gawe kagoli kuwe Kakang Sasar Sewu. Nek bodoh ledan. Wis muni. Wis disetelke. Yo. Tranggono, Kepriye Kakang Sasar Sewu? tak sawang sobat buat pancen wis kaya Iya. Nek aku ora bakal lipat tak ngisetke Kakang Sasar Sewu. iya, yen adi-adiku ning sawer ulung padha ampuh padha ora bakalan sawer ulung arek kalindih karo sapa wae sing bakal kepengin hak ngringkehake sawer. Pancen bener Kakang Sasar Sewu. Gegati pancen tak gawe sing rudo ngisenake karo Kakang Sasar Sewu. Bener ngono Pragono. Tranggono, Kepriye Kakang Sasar Sewu? kowe lan kowe. Gundo. Kowe tresno karo aku apa? Yo mesti tresno to, Wang. Nek kowe pancen tresno karo aku. Sak mungsu-mungsu aku duwe payu. Apa kowe bisa nglakoni? Bisa minangkani. Bisa Kakang. Kena tak percaya. Akare ora bisa bakal rasane Kakang Sasar Sewu tugel Kang Adi. Pompong. Ayo. Akara ngadine Kakang Sasar Sewu kok ora bakal ngisenake. Iki ngene, Gundul. Yo. Duk nalika semono aku nampa lan seko priyaku pancen. Yo layang kowe sira kok kakung nganti kakang apa layang kok diaku pancen. Supaya kakang kurang hati-hati. Seneng etene. Dadal dibuka. Kowe men padha mangerteni kabeh surasane layang kuwi. Wangel ya. Ki sekono. Oh yo. Iya yo. Nyedak orine iki, nyedak. Oh dikate. nyedak. Ngadeg wae opo? Dadane kok apa to Kang tulisane isine iki? Nah, iki men mangerteni. Dadi adi-adiku kabeh oleh supaya merjaya priyaku. Utusane ana layang. Apa kowe wis sabuk? Sabuk. Mestine sabuk to Kang. Tenan. Yo tenang. Yo. Nek sabuk kowe ketelon tak aturi marang kono pajak. Yo Kang. Gawe tintriming ana tepis wiringing kraton pajak. Bakal rusak ana ing pajang ngono to. Iya. Yen kowe bisa mateni sing jenengane pangeran Temenggung Tranggono. Raja lan Jawa. Wis sing diarep bukan merjaya ngono to, Kang. Iya, apa pisan? Arep kaya ngopo tak sagohi, Kang. Nek pancen kuwi saguh, mrene kowe. Wagowo. Nek pancen kowe wis saguh, ora gantalan dina, ora gantalan wektu. Ora kitung colok lintang sambung ngubur, iki uga kowe mangkat. Aku tak jalan pakai dhewe Kakang. Pamit.
kadipaten kuwi Aja kliwat. ana cewek sing kenyo-kenyo isih prakara. Kuwi kena gawe pinangka gawe patungguling Kangkang Sewu kuwi. Iki kowe tak kon nyolong para kenyo-kenyo orang tepis wini pacar iki. Ya, Para kenyo-kenyo kuwi arep gawe kurban. ya Gawe kurban karo ratu Gustine awake dhewe. Men awake dhewe bisa punca. Kaya ngono wae ora kelingan. ya Kak. Aku di pasar Pakung Kangkang Sewu. Kon golek para kenyo-kenyo supaya gawe kurbaning Kakang Sewu supaya men kadigdayane men ora bisa lengser utawa lumpuh. Men ora bisa kalah ya. Men ora bisa dikalahke sapa wae. Aku sapuh Kakang Sewu. Nanging aku wis titip siji kae aja tempat. Kepiye? Oh, sae sing tak ngengehke siji tak simpen ana ing guwa Gunung Kidul. Sing jenenge Cindewulung. Kowe pancen ayu tenan. Cindewulung. Putih, ayu, genit-genit. Kowe ngomong Sewu mesti seneng. Ning aku pesen Kak. Aja dipeksa. Kudu dialus. Pancen golek bojo kuwi yen golek sing putih, kenyis-kenyis ki angel. Iki ngono. Aku krungu karyamu sak rasrasa. Kaya Apa to Cindewulung kowe? Awong bocahe semono ora sabar. Nek bocahe cilik ke kudune sabar. Yen babah gedhe dhuwur, aku paling ora srasa. Tegese ora sabar kowe aku wis kepriye? Pirang-pirang taun ora ngladeni sawijining wanita. Kowe ngerti dhewe to? Oh iya. Ya, kok sik kang sabar. Saiki aku jikok Cindewulung ing guwa tak mlebu. Yo, Pancen tak simpeni. kowe nek wis mlebu jiko. Jikok bar ngene. Yo. Iki kene Kak. Iki kan Cindewulung bawa bek jelingkrung. Tak buka. Kowe kok ya jan raslo. Darane aku nek seneng. Iki ki tak Jelingkrung padake kucing. hanya tadi ku tak dengen ngene malah kene. Pakam Kangkang Sewu wis sak kangen karo kowe. Kowe tak jodhokake karo kakangku Kangkang Sewu manggon ning Gunung Kidul. Gelem to? Dah, Sugih. Abah. sugih apa mek bolong-bolong sugih. Sing jenenge bondo kuwi Mas Pitis Raja Bono. Endi? Kowe tak simpen nang guwa nang kotak. Sapa wae ana Tak padake wayang. nek pancen kowe ayu tenan, gelem tenan, sesuk bakal Kakang Cindewulung mesti bakal diwenehmu. Kowe rek njaluk opo mesti kalaksanan Gusti Iya. Aduh. Wilu paksa. Kepiye Kang? Yen kowe ning kene aku rumangsa isih. Rumangsa lingsih. Sak pun turu Padake kowe ora tak kon ndek delik. gak isin barang. Kowe tak kon semingkir wis dhisik. Aku tak rembugan karo Oh iya. Aku apa? Sing penting aku pesen. Ojo dipeksa-peksa. ora.
Peter iki nang ndi? Bapakmu wis ora ono, simbokmu wis ora ono, sedulurmu kabeh wis ora ono. Ya mergo aku mesake karo kuper tak undut karo tapek bojo. Aku tak beli ning noso. Iki wis tekan noso. Gelem yo. Kaya ngopo senenge yen kuwi ngladeni. Iki tak duwe wae kok. Saya greget aku. Kuning, kuning. Opo? Iki tok tangane rusak kok blarak. Kuning. Kuning pira kadya ten sondro. Wong kuning-kuninge dhewe. Lelo-lelo cok wong ayu. Nyedak ning pangkon mambi. Tak linggoy tenan wae ambuk. Kok yo gelem kok yo manut. Malah saya ngregedake. Dhuwur ana manuk porda. Abang terak Aja sira nyucuk mata. Sing anu Sarap sawane wong kuning. Tejang iso gelem yo. aku ora napa-napa kok teko-teko guyu. Kok mau kok nang Cinde pulung aku tresno. Cinde pulung. Kok yo gelem. Laden ono katresnanku cinde pulung. Aja kaya ngono to cinde. Aku kok cinde pulung. ora kuat ngopo aku sing ngangkon. Kan ono brantane uang. Uang ki opo? Kuwi lho aneh lho tetembungan kok. Cinde pulung. Apa lho? Iki tak kon milih lho. Aku sing gelem karo kowe apa kowe sing gelem karo aku? Kok milih piye aku ora pilihan kok aku. Kowe gelem karo aku apa aku sing gelem karo kowe? Umung aku isih gelem lho. Aku tak semaput wae. Aja kaya ngono ta cinde. Kowe iki kok mesake karo aku. Aku ki bocah durung gedhe lho aku ki. Najan namung bocah desa. Lagi ketemu
tingkah koyo ngopo nek nang kulingang cindhe. Dasar ayu lencirku kuning. Atiku saya yoyo. Opo kowe ora kesane? Koyo ngopo to gedene Kak Krisna marang kowe, Cindewu? Ndi, gedene ndi? Sakmene kok gede. Nanging ora ono enteke. Ora nenteke. Tresnaku karo kowe. Hantek yo ento kok. Aja koyo Aku ora iso ngomong apa-apa nek karo kowe iki. piye Cindewu? Aku kowe iki bocah cilik. Ora muni bocah cilik, untune harus minggat. Kowe iki mbok mesake karo aku. Wong tuaku ki wis ra ono. Yen awan dadi wa ya rumangsa marem banget aku. Kowe iki janjane wong kok ripandan kok. Kowe ngerti dhewe. Nek wong lanang kuwi wis duwe kekarepan ora kena tindakake. Cindhe wulung, cindhe wulung. Kowe ngopo lho, Mas? Aduh, Aku ki ora sak enggak kepoyo. Ora sak kepoyo. apa kowe ngerti? Cindhe wulung. Apa? Tenang ya. Ya, Kusik-kusik. Tenang ya. gelem ora? Nek kowe iki gelem karo aku, opo sing dadi pinangkamu? Wah, kata. Wah, waton dudu sandang pangan. Yo. Aku njaluk sepur kene. Oh, oleh. Apa aku? Aku enggak. Kaya ngegetake to Cindhe wulung. Aku yo gemes lho nyama kowe iki. Iki lho. Langsung ae. Kowe iki janjane
celat. Cinde ulung kuwi aja dipeksa. Yen pancen kowe ngrumangsa bagus, bakah perkoso, duwe bondo donya sing alus. Cinde ulung ke bocah ayu, sindek-sindek, agek bangkeane nyemik. Apa? Ngawon kemit. Kowe iki kudune yo ndelok paul agek lambene koyo belak sempal. Samono uga aku yo seneng nek kaya ngono. Lho Pasok. Kowe iki kenang opo kok kowe mrene? Wong iki Cinde ulung garek gelem karo aku ya. Malah kowe. Kowe kok Aku ke ngandani kowe supaya men gelem. Ning kowe ku jan kasar banget kok. Nek upama kowe ora kasar, Cinde ulung tak kira gelem. Kowe ora ngokoki muni kowe dawet iki, kok mau sarek gelem kowe. Tak ngisenake kowe karo aku. Dodok iki ngapain? Aku adu karo iki, karo adikku. Ana ketemu kawan. Oh. Mau sarek gelem. Ya. Ini bae aku takon ndoro kowe. Aku njaluk wektu ngono. Piye? Dadi kowe njaluk wektu. Ya. Rasaku kan pikiranmu ki wis oke kok. Ning aku selawas. Wong wis cilik kok yo. Ngenai wektu yo. Aku ning mbok Kok nek dicicil kok enggak. sedih lho. 5 menit, Ora ngono 3 kuwi. menit. Tak tendeni yo ngangkang sih. Nek jenenge tresno ki ora kudu kaya ngono kuwi. Tresno tenan apa ora? Nek tresno tenan kudune kowe iki melas karo aku njur menehi wektu ngono nunggu mikir. Ning kowe kondo kaya ngono ki ora dipawakan. Ora. Tenan. Asli kowe ngene. Nah, nek ngono kuwi alus kok. Alus Pasok. Ya, iki pancen Cinde ulung ki jaluk wektu. Ya. Jaluk wektu. Mula seko kuwi. Ya, lho Pak. Ya. Rimuang Cinde ulung sumpayane gelem karo aku. Ya, gelem ngladeni ngangkang sewu. Ya. Wis, ngono wae aku tak medun saka Gunung Kidul. Ya. Salim. Tenan lho. Saiki ngene. Sejatine kuwi karo kakangku mangang sewu iki gelem mbok yo gelem. Kae kakangku sing gawe gol-gol ono ning sawerlung ngene Gunung Kidul. Aku ati. Aku ra seneng kok aku ra tresno. Kampungmu kakangku Mangrang Sewu bakah perkasa. Yen kowe gelem dipek
sedanipun Kakang Menggong Haryaguna ing wanci punika. Menawa Siwapati sampun pikantuk sisik melih bab menika, Tumas saya dangu saya dangu menggawe kawonten Kasultanan Padang. Kaos ipun ingkang wonten niku ngantos boten saged ngendika perkawis ingkang ngedani dhateng tumunggaling gunung. Ingkang dumadakan alika semanten wonten perkawis ingkang dereng rampung tumung Haryaguna sedo tanpa wonten sisik melih ingkang kula tadi. Dipun prayogaken langkung rumiyin. Dimas Pangeran Gunawan Dimas. Pun kula pados pundi Kang Mas? Apa siramu wis entuk pekabaran bab sedane Kakang Menggong Haryaguna Dimas Pangeran Gunawan? Arang munjuk pendengarsanipun Kang Mas. Menawi kawula nliti wonten ing tepis miringi Kasultanan Pajang dumugi tepis miringipun Mataram. Dumugi wanci punika dereng pikantuk sisik melih. Dereng manggihaken sinten ingkang merjaya Paman Menggong. Dadi siramu gurung bisa Dereng golek sisik melih. mekaten. Ya wis prayogakno. Menggong Brajanala. Kautan kan. Nilai semono putusan marang kowe Brajanala. Siramu kang supaya temeka ingkang lupa. Dumadakan siramu sekondoro ning kraton Pajang. Apa siramu ngerti lelakon iki Brajanala bangun dalem sewu kan? Iya, dak aparatus. Lampahipun nembe dumadi wonten Pajang menika. Kula iki boten pasti. Dadi siramu uga kurang ngerti sapa sing ngedani Kakang Menggong Haryaguna kono. Dereng wonten sisik melengkeng kula. Hampir iya. Mongko sedane Raka Menggong Haryaguna iku seda kang ora wajar Wapati. Menika cemeng sirahipun ajul kados dene kesamber bledhek kok. Pertandane menika Bengkeng manah kecawi menika. Menawi pecahipun menika mboten ingkang kados mekaten kula pinten gampil anggenipun pados sisik. Namun itu kados bengkeng perkawis ingkang mboten sagedipun penggalih. dipun prayogaken langkung rumiyin. Aku tangguh marang kowe. Punan dancen. Kowe iku lak abdine Kakang Menggong Haryaguna kasinggihan. Apa kowe uga ora ngerti bab sedane Kakang Menggong Haryaguna? Palmatur sewu patmur panaston. Sekawit kengabdi sampun utusan dumateng perjuwit sami. Namung dugi sakmenika dereng wonten kabar kawusananipun. Dadi ngono Mekaten kasinggihan. Ragajaya. Kau kados pundi Kanjeng Pangeran? Siramu iku minangka temenggung kang ndak gadang-gadang. Ana ing kraton Pajang, Ragajaya. Krungu pekabaran bab iki Ragajaya. Bab patine Kakang Menggong Haryaguna. Kepareng mojo atur Kanjeng Pangeran Kang. Kula kinten sedaya sentana nanake nayaka praja wonten Pajang menika pakaryanipun napa kula mohon mboten mangertos. Ewas manten
siramu ngerti Ragaja. Yen pangapunten. Ya wis sakge matur terus aku. Menawi kula pangertos. Nanging yen pangapunten sedaya menika panjenengan sampun presani. Wandhanipun Kakang Rabajaya menika Aja ngumur jare. Iya. sirahipun pecah. Kados betaman gelap utawi ledek. Iya. Tetelo menika saking Jaya Kawijaya. Menika kula sampun tentokaken menika Jaya Kawijaya. Sapa ampuh ngaji Ragaja. Nggih, Banjur aji apa itu Ragaja? lah perkawis Jaya Kawijayan menika kula mboten mangertosi. Nanging sak sampunipun kula taliti menika estu Jaya Kawijayan ingkang saged nyedani Kakang Mengkung Haryo. Pramila sae menika malah layakane praja wonten pajang ingkang perjaya dhateng Kakang Haryo menika sampun kula panggihaken lan sampun kula cepeng dinten Wis dicekel. inggih Banjur pekaten. sapa itu Ragaja? Lah panjenengan ampun tujuan ing tunggal. Mangke panjenengan saged presani sinten saestunipun ingkang perjaya Kakang Temenggung Haryo. Iya. Yen ngono Ragaja. Siramu dawuh abdimu timbalana marak kabiyantara nungsa. Ampun Ndika Pandan soalake. Joko Pandan menika Kanjeng Pangeran. Kakang Ragajaya. Kowe matur nuwun kali Kanjeng Pangeran Pangini. Ora mung watuk. Kowe ndak kok Joko Pandan sing Jayasmane Kakang Haryo. Itu nomor satu Kanjeng Pangeran. Dadi atur nuwun aja diweteh. Ben Kanjeng Pangeran Panguli kandhamu Joko Pandan wis dhisik. Mengko aku sing bisa ngejahake apa anane ana ngersane Kanjeng Pangeran Panguli. Ning ngono bukti kasunyatane ora Kakang cukup. Yen Joko Pandan nyegrani mang Kanjeng Rama. Kowe kok bisa matur yen menawa to aku peluputan mergo aku bisa ditel Joko Pandan nak ngono to. Mergo Joko Pandan iki kelangenanku. Aku ora narimakake yen Joko Pandan dadi bapakku. Lah kuwi meneng sik kaya. Tak kandhani. Kowe meneng sik. Kanjeng Pangeran Pangiri bendamu marang Joko Pandan. Nun sewu Kanjeng Pangeran. Ya kepareng aku Brajana. Kawicat sandan ingkang sak wekdal sak menika ingkang nyepeng kuwaos wonten ing pajak. Iya. Ramila monggo. Ya. Prayoga Brajana Longgo Tunecak. Ragaja. Iki kados pundi Kanjeng Pangeran? Apa iki pawongane kang nyegani Raka Menggung Ragaja? Iki Joko Pandan to. Inji, leres. Joko Pandan. Joko Pandan anake Raka Menggung Haryaguna. Leres. Anak mantu to, Cak. Iya. Ngaten menika. Kanjeng Pangeran Pangiri. Wonten ing pasewagan peniku sami rerembagan antawisipun unggulan ayatipun praja wonten ing pajak. Lah sedaya menika sesambetan kalian saksedanipun Kakang Temenggung Haryo.
sampun mangertos piyambak bilih munggo wonten ing kraton Pajang meniku boten wonten ingkang linangkung sekti Mandraguna. Dados kula sampun mangertos menawi para nayakanipun praja wonten Pajang menika boten wonten ingkang sasap kadegayanipun dhateng Joko Panjang. Ngono. Injih. Ya. Pramila kula mestakaken ingkang nedani Kakang Wong Harya Guna menika Joko Panjang. Joko Panjang. Kok Jiwapati. Kula Menapa estu ngendikanipun Ragajaya bilih ingkang nyedani injih Raka Menggung Harya Guna menika pun Joko Panjang. keparang matur nitih dhateng swasana ing kados semekaten menawi panguntenipun ingkang bapa menika muka menipun Joko Panjang menika nyedani dhateng bapak. Namung yutosipun perkawis menika kok saged panjenenganipun Tumenggung Harya Guna kanthi nyedhi Joko Panjang ing kadakpo nyedani dhateng Tumenggung Harya Guna. Monggo ngertos piyambakipun menika malih kaliyan bapakipun menika kados dhateng putra ingkang klarengan. Lajeng pawadanipun menapa kok saged nyedanipun dhateng yang sepuh. Niku kok mos bener saking pembangunipun kula. Joko Panjang. Aku matur. Apa bener Joko Panjang? Kowe wani nyedani awong tuamu dhewe. Ya Raka Menggung Harya Guna Joko Panjang. Matur sing satriya. Kula piyambak boten mangertos. Awit nalika semanten kula piyambak sampun wonten sak pinggiring ledeng kalipun. Dumadaan salah setunggalipun prajurit ingkang rangket dhateng disuwanaken dipun suwanaken wonten Sultanan Pati. Menawi dipun ngendikaken dhateng Paman Ragajaya menika boten leres. Menapa tega kula putranipun merjaya dhateng rewanipun piyambak. Ngono ngendikan Joko Panjang. Ragajaya Inggih kados pun yen ngono siramu nggone matur ngersaku iku siramu mung apus-apus Ragajaya. Ternyatane Joko Panjang matur ngersaku yen Joko Panjang ora tegel nyedani marang awa tuanipun. yen pamunten Matur ngersaku hari Ragajaya. kula menika anggenipun nyuwita dhateng Pajang menika sampun kathah. Lan para kula niku inggih dipun pinecaya dhateng ingkang simpul. Dados panjenengan kok ngantos boten pitados dhateng kula menika. Awit kula matur wonten ngersanipun Kanjeng Pangeran menika kathah pawajan. Kula sampun nyawitek piyambak. Rikala semanten menika wonten buron ing kalah. Menika wonten Pajang boten wonten salah satunggaling umpama sak. Lah menika Joko Panjang menika bagus, pun bagus. Ngatonaken kadegayanipun adol gendong wonten ngersanipun para punggawan prajurit. Sarjulaken ageng punika Ketaman Jaya Kawijayanipun Joko Joko Panjang. Panjang menika mangke menika kados panjenengan dipun aturaken Ngono. mestaka sigar Oh iya. darah belapa Yen ngono Ragajaya. Sambat
Menggung karo ngendi kamu Ragajaya? Sedane kamas menggung Harya Guna iku ajur mumur. Sirahe ajur. Yen ngono aku mesthekake Ragajaya. Dipun pidana. Menika sampun lepat. Saya sebesar apa? Perkara iki ora terus digawe gampang. Sedane jeng Temenggung Harya Guna. Kanthi ndak Joko Pandhan. Iki diungkapkan yen mergo bukti lan saksi ora. Kepareng kula matur. Panjenengan kedah ngagem kawicaksanan. Ampun ngantos perkawis menika wonten ing Kasultanan Padang saya Tegalu. Perkawis ingkang boten badhe ndamel tentremipun wonten negari Padang. Iya, iki kok, iki. Selajengipun Ndak keparengake. Dimas, Kang Rayi matur ngasal. Nitik ngendikanipun Paman Ragajaya. Manah kula mah dados beda. Sakali menawi dipun triti kanthi permati, panjenengan minangka Kangmas Kalu kedah gadhahi kawicaksanan. Sinten ngertos wonten glugu wonten ing tengahing rumit. Air ruyung satengahing glugu. Tom sumur ping toya. Leres. Terus ngomong boten Paman. Ih, Leres ngaten. ayo ngundang sarukan. ndak keparengake. Brajana. Menika Kang Ragajaya menika ndak kok dateng Joko Pandhan. Kula ingkang boten trima. Kula nyuwun wekdal setunggal wulan kemawon. Mangke damel nentokaken Joko Pandhan menika saged ngaturaken bukti wonten kersambun Kanjeng Wirantari menapa mboten? Ngono Ragajaya. Ya. Joko Pandhan. Piye kula Kanjeng Pangeran? Ing wektu dina iki aku duwe ketetepan Joko Pandhan. Yen siramu dak didakwa ing kraton pajak. Aku ndakwa sing mateni Raka Menggung Harya Guna kowe Joko Pandhan. Nanging Menggung Brajanala duwe inah. Aku dawuh marang kowe. Yen 30 dina kowe bisa golek sisik melik. Sopo sing mateni Raka Menggung Harya Guna? Kowe ora tak dadekake dakwa ning kraton Padang. Saguh Joko Pandhan. Piye kula saged Kanjeng Pangeran? Yen pancen kowe sanggup, pegawean iki ndang ditindakno Joko Pandhan. Inggih. Terus dawuh dalem keparengipun tanding pangestu kalih Brajanala Joko Pandhan mangke Arep pati tambah Joko Pandhan. Monggo Paman kuat jampang dari Joko Pandhan. Sumadan kita badhe kosek. Oce. Paman kuwi kendel saketawis. Oce. Ragajaya. Dawuh katut balang. Ngendi kamu kena tak ugemi Ragajaya? Iki Kowe aja matur dolana ngersaku Ragajaya. kula nyetakal salah. Manggi tritekake. Ndak keparengake Ragajaya. Oce. Sampun terang dawuh kegagalan panjenengan. Kula badhe pamit medal pasukan. Siwapati Dinas Pangeran Benowo. Lan senandika pamungkas. Monggo ing panci punika panjenengan kula derek lenem sak mentawis ngrantu Joko Pandhan anggenipun badhe pados telik sandi. Nggih, monggo kula derekaken. Monggo. So
Penak. Wis ora sambalik ning Marabunga. Ning kene ya. Kene ae. Aku melu sampean. Ning Marabunga ora nek ketoprak kok. Bener. Sen, Marabunga ki anane rombongane kungkong-kungkonge lho, Kang. anane iki nang kono kuwi remix. Apa? Remix. Lagune lagu remix. Oh, disco. Disco ae lho. Contone sing kepiye? Sing lagune lagu Minang. Ha piye coba? Cek. Kecak Mulane sampean ra tuwa-tuwa, Kang. remix Minang. Kang. Mulane sampean ra tuwa, Kang. Apa ya? Ane kono drane ane duces. Alhamdulillah. Saka pendongane sampean. Ngene kaya Pranoso sono bintang tamu adoh ya. Saka Marabunga, ngono ki dadak numpak kapal mau numpak pesawat, Kang. Kapal. Kapal. Ndak men sikile ngasek kandel, Kang. Iya. Iki jane Keprimen. primen. Kepriwe? Padha bae keprimen. Bahasan kok tak jak ngomong Sumatera ra entos kowe kok. Iya, aku ora maidonan sama Mbak lincah. Lincah apane? Lincah omonge. Dagelan ra lincah ya ora. Iya. Kang. Piye? Ngene iki saking seneng-senenge keluarga mantokke anak nanggap ketoprak. Iya. Ya to? Heeh. Mbok yo sesuk. Samane kala-kala mantokke ning Marabunga nanggap koprak kene. Lah, ora ngerti basane. Bahasa Indonesia wong kene yo gaul kok. Jongkole nembang jejer gitu, bahasa Indonesia. Heeh. Sinom bahasa Indonesia aja. Piye? Kaya blas. Ya coba dites.